Pisah marang sliramu mergo omongan dadi salah paham. Janjimu tepatke ing jero raga iki supaya tansah kelingan sliramu lan dunia walau kadang gawe hati kemaran apa wae tak tabrak yang menjadi penghalang mas Krisna tekan matiku wong sampeyan ra ono munti relehku berjuang kudu dadi siji ora urusan sampai pada tujuan apa to kae mohon izinkan lanangan
tresno tekan mati. Luar biasa. Luar biasa.